Wong sing apik iku sedekah, iku ngono. Sedekah sing apik iku kan wabil wajib wajari dil kurba. Wal jari junubi. Wal jari iku maknane tangga, al junub iku plek. Iki ono lafaz krodok kurang penggawean. Umume wong darani ya tangga 40 kanan, 40 kiri, 40 rumah kanan. Ya ono lama sing darani wal jari junub iku Quran iku isin bakas babon. Bojomu lho jenenge babon. Akhirnya wajan itu tonggo sing plek sing jejeran nak mbungem. Yo bojomu pas kelon iku. Dadi apa-apa. Yo ono yo apa bakas ngono bareng. Mergo Allah iku izin istahya Allah iku ora tau bakas barang sing full kan. Lha iya to Quran darani jima iku kaya Kanjeng Nabi misalnya jima kan man arada ayati ahla. Jadi Kanjeng Nabi nak pangeran bela Kanjeng Nabi. Jadi mestinya kan ini, ketika orang lain gak paham, kan isoe nyalano sing nerangno. Tapi pangeran gak usah nang Kanjeng Nabi. Sing iso nerangno picek ku sapa? Sing iso ngrungokno budhek iku sapa? Lho cara wong Mas Dulang Munib kok ora paham, aku mesti nyalano sing mulang. Iya, mulake piye kan ngono. Jadi mufassir yo pinter kan. Dadi koyo mufassir jen pinter. Iku bukti senenge Allah nek Kanjeng Nabi. Ora ono pemikiran nyalano Kanjeng Nabi. Mulai sing diulang iku ora patah. Jare pangeran saking belane Kanjeng Nabi. Lah yo lemat, pas sing nerangno picek iku sapa? Sing iso ngrungokno budhek iku sapa? Nak ditrono sing iso mahamno wong idiot iku sapa? Karo sakilas diterusno. Sing iso nerangno jalan wong-wong sing iki rendah iku sapa? Digamane Kanjeng Nabi ora disalahno blas. Mergo salah sing diterangno. Kira-kira aku ya ngono, Mas. Kowe wis ora salah, blas gak wis salah. Salah sing. Kok ngandani wong. Jadi mufasir iku njen ya do peka. Dadi afaan tatus usum sing iso memperdengarkan wong kopok iku. Sing iso dudono picek iku. Lah, wong sing sesat yo ngono iku. Top tenan. Makanya mufassir itu penting yang ngangge dawuh sahabat. Kulo gak ada kitab. Kok Asyifa karangan Qadiyat gak ada kitab Ihya Kadalah. Jadi kadang tafsir itu bagus yang enggak di kitab tafsir. Ya tak balen iki. Kadang tafsir itu bagus yang enggak di kitab. Karena itu lebih spesifik, lebih apa? Spesifik. Misalnya ngeten ketika Rasulullah intaqala ila rafiqil ala, ya ketika Nabi cara lahir wafat, intaqala ila rafiqil ala. Itu Sayyidina Umar marani Kanjeng Nabi. Salam kula cek apal redaksi laqad balagha min fadilatika inda jenenganmu mulyane kaya ngono ning ngarepe pengira anda karoka awal Allah nyebut jenengan iki padahal baasakan apa akhir wong jenengan nabi paling akhir kok disebut ning ngarep kok saking mulyane jenengan iku ning ayat laqad akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka wa min nuhin lho Nabi Muhammad tak senior Nabi wa minka minuhi wa Ibrahim Musa wa Isa bin Maryam Nabi senior kabeh. Tapi jenengan banget terhormate ning pangeran. Sehingga jenengan paling junior, paling akhir tapi disebut dhisik. Lah nek pangeran rodok negur Nabi. Nak Sayyidina Umar ngendikan, laqad balagha min fadilatika inka. Nek pangeran ape negur jenengan. Iku cerita pemaafane dulu. Jadi misalnya kalau mau mangkel ambek muni, wis nek tak sepuro bariku lagi tak amuk. Tapi kalimat itu tak sepuro sih. Iku ning ayat afawau angka 5 adinta. Nabi ngidini wong munafik itu cara prosedur perang disalahno. Wong wayahe perang kok munafik dikek izin gak ikut. Iku ora ngrasa tatanan militer. Cara strategi iku salah. Tapi Allah ora tega nak nyalano kekasih langsung salah. Redaksi ini dimulai afawau angka. Wis amat rapopo tak sepuro. Tapi coba balik. Lha iku mufassir ku gak iso. Sing iso yo wong-wong isek ning Kanjeng Nabi. Jadi kadang kitab itu ilmu Quran kadang kita temukan ora ning ilmu tafsir. Terus ketika la in kana Isa yusil mauta, na Isa dia mujizat nguripi wong mati ku payite jek utuh. Akeh tung jane jantunge ana paru-parune. Nak jenengan mboten. Dira usaten sing samat ha umumiska.
Terus mau sikile tok ijek wis dibakar. Lha iki iso ngomong. La takulni ya Rasulullah fa inni masmum. Mau daging tok wis dibakar pisan. Ora ana jantunge, ora ana paru-parune. Iso ngomong. Nek isa aja utuh ate tunggal. Entuk wae Umar. Wong cara Nabi Isa krungu tenane. Dadi ya Nabi Isa urip nang mati ra mati utuh kan. Ono pak, ono jasad, ono paru-parune, ono jantunge, cara malaikat bagian roh kan nyuntikno sithik kan. Kapati puter otak lah kamane bagian. Tapi nak wedhus, mbok sikile tok wis kulitan kan jenenge wis dibakar. Diro isatin. Ngomong kan Nabi. Ya digodhog malah presto. Baru didar Nabi sing diracuni lho kok umum apa miskam. Mbok miskam pemratu salam wae bangsa iku lah wae. Sing jelas jenenge ora Kartiah ning kono. Miskam sapa imratu miskam wae bangsa iki. Wae imratu Yahudi ya no. Ora mbok tuntut KTP-ne. Kula lali ngancani kiye-kiye sing lali ya terus muni ya Rasulullah anni masmum la takulni fa inni masmum. Ya ora kelas. Ya mukjizat wong urip utuh ambek sing wis ora. Mboten kelas. Tetep tok jenengan apa? Itu kuwedikan ya wong seneng Nabi. Aku bedina maca Quran ora kepikiran. Afawau an. Dadi Nabi ku Allah rada negur. Iku pertama dhisikno kata apa. Kowe tau wong semaan mikir gak tahu. Jadi harus cepetan. Jadi apa wis nyepuro sapa Allahu anta. Jadi ora bakas tegurane sik, bakas disepuro sik. Koyo opo senenge Allah. Ya padha iki ketika wong kafir tetep kafir. Iku nabi ra tau dievaluasi lan nerangno piye mati ora ngono. Sing iso nerangno wong kok iku ya sapa. Sing iso kudu ana dalan picak iku ya sapa. Oh, nah, tapi ora tau to maca Quran koyo kurang arah blas. Apa antana to sira tusmi iso ngrungokno sira asma wong sing budhek au dadi to ngeke petunjuk sira al umya nggih. Wong sing napa picek di mana dalam ngono apa protes. Iki master kok di mana sing fa'il ngaji murah atem takok. Wa mangkana fi dalalim mubin ay bayin fahum la yu'min. Fa imana daban fi ghamununi insatiya fi ma zaidana daban ngilangno utawa berangkatno kita pika ing sira. Misale di anumitaka kemarin to yen to ngapundhutna ingsun ka ing sira qabla tak dibi sing nyiksa wong. Jadi pangeran saking seneng Kanjeng Nabi nek istilahna kabudut itu nadaban nabi wis tak berangkat. Mane cara wong Jawa nek ana raja-raja kabudut kan wis apa mangkat. Paham gitu. Wah nek raja kabudut istilah wis napa nggih maksud wis mangkat. Kok Allah istilahna Kanjeng Nabi nadaban nabi wis tak mangkatno. Terus luar biasa pangeran sampai Kanjeng Nabi kok. Mana dia ngaji koyo aku tuh, ben rondo. Nek kangen. Ya kok dhuwur. Faina medio muntaki. Faina mung kasa temen kita misake muntaki munang iso kabeh fil akhirah. Ya fil akhirah tambahane Imam. Nyatane sebagian wis disiksa ning dunya. Au nurian nak utawa ning sun kang sira ta ya ono sing dunya ya ning akhirah. Fi au nurian nauta merono ingsun ka isra fi hayatika allati ing perkara wa ana kang jajan ingsun ing wong akeh iklan atau ngancam ingsun wong akeh iklan menal azab fa inna alaihi maladatin kutadiruna koso kabeh kodirun pas tamsik mongko cekelano sira billahi kan perkara uhya kan tilwahyana poladi ila kamen sira iku. Jadi apapun konteks sosial cek musom tak pateni cek tak barno sing penting kowe pegangane mbek wahyu. Innaka satune sira wa ala siratin ngasih dalan tori kenek dalan mustaqimin kan. Lan niki pegangan kula. Wong ora usah mikir sosial sekelilinge. Sementing iku bener. Napa sementing iku bener. Misale ngaten, mulangu paham tara paham. Ora penting, sementing sebagai wong alim nak mulangu ilang dosa kitmanul ilmi. Bojo yo ngono, kono arah kono sementing ki wajib nafkahi. Ora penting kono. Iki kono malah terus kowe turu. Larat. Lan dhewe mbahmu kowe di bojo kono akhire ge cung yo. Wong santri yo uri bener penting kono amati, Mbah. Dadi pilihan urip kok loro tok, kono akhire cuma amuk mati. Wa inna hulan satamne Quran la dzikron yektene kemuliaan nasara fundur si kemuliaan naka ketisiri kauli kaum kalian kecil sira linuzuri krana turune Quran biluwatim lan luwate kaum wa saufatus alun lan bakal den taku isira kabeh ane kiam sing jumeneng ki hakik lan hakik Quran
Wasalan takok sira man ing wong arsalna kang utus ingsun mingkop jika sang istune sira mir rusulina sang rusul-rusul kita. Ajalna niki sing haru tenan ayat iki. Muhammad ketak kandhani. Kowe nek ora percaya ajaranmu iku mirip sapa? Engko kowe tak petukno beberapa rusul terus takoki. Mulane kata kiai sing bar salam gak wiridan blas Mas langsung mulang. Banyak kiai Mas bar salam langsung mulang. Kondisi ketika Kanjeng Nabi ketemu semua nabi di Masjid napa Aqsa niku badhe salam langsung Nabi ngadeg takok. Kenangane jenengan dadi rasul iku piye? Kita jadi rasul ora tau ngongkon wong nyembah liyane pengiran. Iku nembe bar salam. Napa? Bar salam. Kula waca wis turunno ya, kowe maca ora pati iso napa. Iki sebagian tafsirnya. Niku mun kula cek di beberapa tafsir. Dados sebab tentang sawi tok. Sawi ku sanad, napa wis sanad. Lama usriya bi Rasulillah min Masjidil Haram min Masjidil Aqsa wa Masjidul Baitul Muqaddas wa Baitul Maqdis. Wae nak waca ping pindho dadi kiai sing salah ora ketara, sing waca Baitul Maqdis kan sakake. Wis saiki diwaca Baitul Maqdis wa Baitul Muqaddas. Coba penting waca Megdas. Kowe ora ana kancane, maksud iku ya maca klirulan ana kancane. Wong yo toleransi wong akeh. Dadi kiai ku ya abot. Mondok zaman radio duit, bareng rabi tetap radio duit. Tetap mulang yo ora entuk duit. Gak ngono kok tuntut bener iku piye. Mesti wajib bener balik ha. Untuk duit, untuk macam-macam. Kudune wajib untuk saibul fadilah. Ba'ata walau adam wa man dunahu minal mursalin wa Jibril manfa'adzina terus wa qoma salat semua qol ya Muhammad taqaddam fasholli. Falamma faragha Rasulullah faqala Jibril sal ya Muhammad. Di bar salat langsung sal ya Muhammad man arsalna min qablika mir rusulina. Ajana min dinir rahman al-ayyun sayyid faqala qad tafait. Jadi intine iku kesunatane ilmiah iku ora oleh ditunda-tunda. Bahkan bar salat langsung digangkan ngendikan ilmiah, napa digangkan ngendikan ilmiah. Terus iki terbaran fasalla bi muraqatan fala man taqala qam faqala inna rabbi awha ilayya an as'alakum hal arsala ahadan minkum bi da'watin ibadati ghairillah faqala ya Muhammad inna nasyhadu anna ursilna ajmain bi da'watin wahidah la ilaha illallah ana. Jadi walhasil niku angsal badhe salat niku langsung ngendikan napa ilmu, napa ngendikan napa ilmu. Mulane banyak kiai sing bersalam langsung mulang alfiyah sing kita langsung nampa semaan di kathah. Sing pantas tapi gak jestos sing pantas. Sing ora pantas ya wong kowe toreko kok langsung tak kebal wa minna. Ya kabeh butuh pantas. Nek cara Imam Fakhrul Razi sing aran Mafatul iki diwalik Mas. Nabi-nabi wis kabundut. Lan ndekne duwamu wong akeh. Kok nek ngendikan yo kadang ya aneh. Nabi-nabi wis kabundut. Dadi gak mungkin ditakoki. Lah nek ora mungkin ditakoki kon takok iku nunjukno barange wis jelas. Yo wong akeh ulama yo harus dipikiran. Wong akeh wae. Aku yo wong dipikiran dhewe ora kok. Wong ora ono sing ngandel wae. Kadang-kadang wong kuwatir iku nek sesat sing ngandel iku yo sapa. Ya terus alihata ibadun kila wa ala zahiri. Jadi ayat iku ala zahiri wa ikilah dawu ala dziri ngandase dziri ikilah dawu fi anjama ala rusul gambar itu ngumpul sapa wala kulli nabi ar-rusula ing pira-pira rusul lailatal is wa qila al murad umam min ahli kitab wa lam yas'al ala wahidin al qalan ya al murad la amri bisul at-takrir ini maksudnya ngira di ngeper li anal murad minas soal at-takrir li musyriki quraisyin annahu satuna kapan namanya ora teka sapa rasul menawa wala kitabun bi ibadati khair. Ane tetep kabeh ku ya rada terpapar ambek pikirane Imam Fakhrul Razi piye senior napa? Piye napa senior wong tahun abad 6 tahun 500 pinten. Pokoke badhe tahun 544 uripe Imam Fakhrul Razi. Mulane ya cocok ra cocok. Mergo nggih ulama nggih kathah cara berpikir kathah aja sampai Quran terlalu dibawa ke alam gaib. Alam gaib itu kenangane Kanjeng Nabi wa pangeran itu tidak wilayah kita, napa tidak? Tidak wilayah kita. Wilayah kita ya sing alam musyahadah. Napa alam napa? Musyahadah. Jadi alam gaib ben kenangane bainahu wa baina rabbi. Jadi ulama itu yo akeh cara berpikir.
Lah kowe seneng sing kok iku. Ngono ulama urip mulai siara mbok parani golek Nabi Khidir pinggir sego. Wong kok aneh ngono iku tekem wis teko. Lha ngono ulama alim-alim maca Ihya yo ketok, maca Sawi ketok. Kok golek Nabi Khidir ning pinggir sego. Alamate ora gantenge Mas, ora ono balunge tangan. Mulane Khidir kudu dikandani, sasa petuki ribet. Menghindar wae. Oh, menghindar Mas, kan santri sing ngene iki mesti Khidir iki. Sing kaya menunggu ora ono jadwale. Ya dadi eling-eling, dadi ulama nggih kathah sing cara berpikir Quran ku aja digawa ning alam napa. Iku benahu wa bena napa rob. Mergo mulane Imam Suyuti nggih ngepet. Tetep ngendikan kila wa ala zahiri kila. Dene nyeritakno nek iku mok kila wa ala zahiri. Ya ala zahiri berarti ana ning kejadian Mi'raj Nabi ketemu ngene-ngene. Tapi wa kila al murad berarti bakal napa? Jadi ya wong akeh bolak-balik iku napa wong akeh secara berpikir kabeh iku saking senenge ning Quran kabeh iku saking senenge ning Quran kali ngene lho wong sing apik iku sedekah iku ngono sedekah sing apik iku kan wabil wajib wajari dil qurba wal jari junubi wal jari iku maknane tangga al junub iku plek iki ono lama sing rodok kurang penggawean umume wong darani ya tangga 40 kanan 40 kiri 40 rumah kanan ya ono lama sing darani wal jari junub iku Quran iku isin bakat babon bojomu lho jenenge babon akhire wal jari iku tangga sing plek sing jejeran lak mbungem ya bojomu pas kelon iku Tangan-tangan ya ora ya apa bakas ngono bareng mergo Allah iku izin istahya Allah iku ora tau bakas barang sing full gak lha iya to Quran darani jima iku kaya Kanjeng Nabi misalnya jima kan man arada ayat dia ahla ya kan tuh ayat dia nekani keluarga lah nekani wopo kan lah Quran ya padha ketika istilahna jima kan mulane Ibnu Abbas darani sing batal wudu mau jima kan aulamas tumun nisa Imam Syafi'i darani mutlaqul lamsi al jasub bil yadma nanti Ibnu Abbas yo ora Allah dadat kaya dadi ora full kaya mulane kowe cara dadi aku bingung kuwi tak kowe diwaca aku kadang bab zaman akhir wong sing ngene kok jari junub itu apa? Cucu. Tonggo sing lambunge. Misale ke mbok beres agapun. Dadi pentunge wong. Oh, nek ulama ya kadang-kadang maca kitab nak kakean yo bingung. Mulane kira tau maca yo bener. Udah bingung. Udah bingung gitu. Oh, ono. Apik ra maca. Ya, enak toh? Jadi anam murad minal amri bisual at-takrir li musyriki Quraisy. Rupane annahu lam yati rasulullah wala kitabun bi ibadati ghairillah. Walaupun arsalan teman-teman ngutus ingsun Musa bi ayatin lan pira-pira kita ila fir'auna wa malaikil kipti tegese wong kipti Egypt Mesir. Faqala ini rasul rabbil alamin. Mulane cara Imam Sa'roni wong nak alim kudu ngaku ngalim. Kabeh rasul yo ngaku nak rasul. Kowe nak sugih yo ngaku sugih. Ben wong liya ora sakake. Dadi nek dhuwit yo ngomong di dhuwit kancam nak utang ben jelas. Nak kancamu wis kadung utang ben ra kepikiran nyaur. Mergo kowe kandha duwe. Dadi jelas to. Lha iya to misale aku diutang sampe 1 juta gak pikir to. Gus duweku nang omah jek 1 miliar. Kan gak kepikiran nyaur. Jadi uripku sing jelas. Kayak nabi wong senengane tawaduk tawaduk mbahmu. Nak alim ngomong alim ben yo nang ngaji ning kowe ben jelas. Lah engko terbukti tenan ta ora? Didelok ning mluntire kan. Ketok. Urung-urung wis nek ibu fa'il jer. Urung-urung jer dadi rofa kan ruwen.
Amma kauman dari am kauman. Anna sahabian am kauman. Iki piye Gus? Sahabat utawa kaum maksudnya piye? Sahabat ayo kaum. Iku amma imami dul ora kok am pura patas iku ora. Anna sahabian amma imami sapa sahabi kaum. Terus pakoro sing bulet iku kuwi ayal kafirun saat itu mata tutup ora barbar. Jebule mergo bar ngeflash. Nah, tapi dia macamnya am kauman, yo bingung nih maksud. Sahabi utawa kaum. Maksudnya maksud tekem piye ngapa? Ribet. Ya jadi ulama itu ya, cara berpikir ya beda. Tapi ya jangan ulama hikmah nih tafsir. Oh kasihan ya bakasan. Nek Imam Fakhrul Razi senajan tak sing gedeng Mas, kula tetep seneng ilmiah. Senajan to sing gedeng entek ngamen. Fihi min kulli syai'in ila tafsir sing gedeng. Tafsir Razi ono kabeh ilmu kecuali tafsir. Ngi mangkel. Tafsir Razi dari fihi min kulli syai'in ila tafsir. Ilmu apa ono kecuali tafsir. Sangi gedeng. Wadah nak ngendikan masuk akal. Lu nyendene ya macam basisnya beliau itu orang filsafat, orang alim sing das keilmuan. Wah, kan. Nah, tafsir Ibnu Katsir men riwayat kan. Riwayat tafsir wong akeh. Mengane sedengan ki tafsir Tabari. Tapi ya kakuati sinau bahasane bahasa kuno. Ruwet ora karo. Lah aku jare wong akeh ra ngalim iki rada mikir. Tapi saiki sakrap wis dadi apa. Iki iki rada mikir bulet gawe khobar iku mubtada, khobar iku tahun ngarep. Kabar ge mubtada iku khobare tahun ngarep. Halaman piro? Iya. Komentator yo komentar. Dadi khobar nganti lali sing ngetake. Hakike komentar. Iku khobar saka iki dan iku wis gak bu, wis watake. Ayo wong akeh, tapi dekne masuk akal lagi tafsir. Ya mau. Dekne iku ya ora percaya nek alif lam mim niku kok apa alam yo nak ngono iku mesti wong kafir Quraisy ku. Orang paling berkeinginan ketok Quran iku gak mutu kafir. Nyatane ora ono sing komen tentang awailus suwar. Iku mergo dekne ngerti nek iku ono maknane. Iya to, contoh paling gampang ini Mas. Misale cah cilik nyon sewu mbok kon mangan, ki mesti maknane mangap. Kabeh iku mesti ana kata sandi 1-2 huruf sing nentokno makna. Misale ke nyun sewu cah cilik, ape dolanan munggah-munggah hus maknane nglarang. Lah ya kira-kira alif lam mim ngono. Lho kira-kira ora usah ro persis kasihate. Tapi kowe ro nek iku mesti ana maknane. Ngono kok ora paham. Dong to paham. Lagi kita kowe tak paham terang paham. Ya artinya kan yo tetep gampang iso dinalar kan. Bocah Imam Tabari ngomel-ngomel, ngamuk dhewe. Kok ora termasuk hikmah. Kan gak mungkin Allah ngendikan ini, tabir bima la fahmalak. Wis kowe saiki mikir Quran, tapi Quran ora iso difahami, lucu to. Wong Quran turun kon pahami kok ana sing ra kena dipahami. Lah soal kowe anut Imam Suyuti golek aman sithik Allah alam subhanallah nasib pem dhewe wa alam rasa alif lam mim. Aku ora ono piye, tapi teng tafsir Suyuti wa alam Gus. Iku ora alif lam mim tok nasibem ya wa alam. Lah nasibem wa alam. Urung diusir bojomu nganti saiki yo sing ro anak terus sapa? Soale delongkas. Dong ya. Jadi yo ngaji Imam Suyuti cari aman, wa alam bi muradihi bidale. Yo kitab Tabari meskipun kadang kitab krene. Terus digo haikal, mine do dipicek semacam terus nulisnya ngene, nek pen mandi diwalik sithik-sithik. Haikal cari orang ki fikih. Gus haikal kena apa lho? Tulisan apik-apik kok diwalik. Aku iki mendingan utak fikih ora usah kancang-kancang. Kok nek mangkel untuk jimat kan pasang ning pintu. Dekne moto ora iso, bareng diwalik iso. Mergo hurufe kan walik. Aduh, ora fakir. Diwalik ya? Betul dipotong-potong. Mau dipotong. Kalau kafe putri semua. Piye, nak nulis piye. Kayak mantan itu. Mantan. Dia diketok-ketok. Iya. Dipisah-pisah. Dipedot. Dan piye maksudnya?
Bila letok. Aduh. Untung aku jadi kedot sanadmu nih. Kowe nyandet sing ra trimo Jibril ya. Tuntas ya. Walau kata sama teman-teman ngutus sing Musa biayatin ala fir'aun wa malahi ayil dikti faqala ini rasulullah. Jelas Nabi Musa ketika jadi rasul ya matur ini rasulullah rabbil dia tetap kondo. Jadi kan ada apa ya kondo. Kula niku nate ngaji Jalalain, ngaji Sawi terus ilmu kula cekak. Ora cucuk pidato plang gak jelas asal usule iku ilmu kondi. Iki omongno ilmu kok. Temuan kondi ku tepak ngono iki. Falam maja'hum bi ayatina adalah ala risalati idahum min hayat hakun do mentertawakan ayat. Idan nalikane ngono gumte kufar min hal saking ayat fir'aun wa malai ku yat hakun nang guyu sapa fir'aun wa malai. Wa ma nurihim. Lah iki dakwah kudu bertahap. Fir'aun ketika dikei ayat sitok ra iman iku ayate mbek Allah dinaikkan. Gak iman lagi dinaikkan. Jenenge wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhti. Lah kowe nyai pisan wis mutuh. Jadi ayat ini gak mandi mas dinaikkan levelnya, gak mandi dinaikkan. Nanti 7 ayat, napa? 9 ayatim. Jadi kalau oleh mutung, aku nak wis ngaji ping 9 ra disangoni. Nak pisan video itu orang oleh. Ping 9. Ping 9 itu. Wa manuri imlan orang rono ingsun mung akeh min ayat ning ayat apa min ayatil adab sing berupa ayat adab. Katufan godene tufan. Iki yo si Imam Suyuti. Cukup min ayatil adab piye. Lah pertama teko kan gak adab Mas. Sing pertunjukan apa? Fati bi ayatin in kuntam minas shodiqin terus fal qa asau fa idza yasurbanum. Ayat pertama kan boten tentang adab iki maksud. Murni pertunjukan Nabi Musa iku nabi. Tapi Imam Suyuti itu mriki nafsiri min ayatin min ayatil adab. Ya iku urusan Imam Suyuti, tapi ora dawuhe pangeran apa? Ora dawuhe pangeran mau ngendikan min ayat. Imam Suyuti milih min ayatil adab. Ya nasi pertama jelas ayat adab dong. Pertama Musa teko kan Firaun nak kowe tenan, bukti mampu kan rasul. Terus falqo asau fa ya subhanum mimpi. Jadi ora kabeh bentuke. Pas iku kan tidak adab mau iklam napa? Nah, sing ada malaikat tufan, kaya dene tufan bahwa maun dakhala biyutahum. Tufan teng mereka artine banyu sing mergo maknane tufan iku ora kudu angin tufan barang sing mulek-mulek. Lah umume sing mulek-mulek iku wong angin tufan. Sajane tufan iki iso wae maun dakhala biyutahum sing mlebune mulek kono nafsu. Dalam dia kadung muni tufan. Lah iya terjadi kiai sing mana angin mulek. Lah yo mulek-mulek ngono mergo angin. Lah karo angin yo ora iso mulek. Malah bata-bata tadi. Mas nganti mulek-mulek mergo napa? Angin. Tapi sing mulek-mulek banyune tak angine. Jadi angine ra ketok. Bahwa ditufani ma'un bani takhola kang manjing apa mak buida kumang akeh wa sholat lan tumeka apa mak ila khuluqil jalisin maring tok napa iki Mas gulune pira-pira sing sapata ayamin ing 7 dina wal jarot lan walang talawan ila iya kejalite ayat baru ben minuftiha saking dulure ayat koordinati hati barengane ayat Allah tikang qabla kang sedurunge ayat wa akhadna bil azab lan ngalor ingsun ing fir'aun wa malaihi bil azab utawa mala'u bil azab la'allahum nauna wong akeh yarjiuna iku gelem bali sapa wong. Jadi pengalaman kita dadi kiai, ki nak ngetokno kramatem utawa ngetokno apa wae dengan harapan la'allahum yarjiuna. Tetep kudu semangat nak menawa dadi apike. Aja semangat menghakimi, tapi semangat nak menawa dadi apike. La'allahum yarjiuna. Wa qala lan padha ngucap sapa Sahara utawa Fir'aun wa Saharatu li Musa lamar adab ya igas sahir. Wong sing tukang sihir. Ail alim dikese wong sing alim al kamil kang sempurna. Mergo li ana sihra kan satene sihir indah mungguwe Fir'aun wa qaumi ku ilmu adimun kang gedhe. Utulana rabbak. Jalu asira lan amare kita robbaka miran sira bima lan perkara ahida. Kang wis kenal utawa napa? Kang wis ngekeki janji sapa rabbuka inta. Ingkasfil azab saking buka azab ana sing kita in amanna lamun iman kita. Inana satemne kita lamun dadiun nektine bakal untuk penduduk kabeh. Ayo mukmin. Falamma kasyafna jadi Fir'aun akhirnya ikrar itu karena mereka nganggap sihir itu top ngudangi Nabi Musa ya ayuhas tapi itu penghormatan apa ning era itu penghormatan mergo sihir itu ilmun azim napa ilmun azim atau al alim napa al kamil
Falamma kasyafna mung semasa dibuka ingsun bidua Musa anhum al adaba ing siksa idan nalikane ngono umte wong akeh yang kusuna iku nyulayani janji sapa ngakeh yang kuduna sing rusak sapa ngakeh ada wa yusruna lan ada perjanjiane wong akeh wa yusruna lan durung sapa ngakeh ala kufri ngatasé kafir wong akeh wana dalan undang-undang sapa Fir'aun iftikharan khale sombong kaum qala ya kaum he kaum ingsun ale sawana iku kudu ingsun apa mulku Misra apa kerajaan Mesir wa hadil anhar aku rak sing di Mesir jare Fir'aun wa hadil anhar utawi ilah pira-pira kali ai minan naili sange kayu niku tajri min tahti etah tikusuri min tahti kusuri misale ke lali waca tahta kusuri ora anggap itu ora afala tusiru nata ora ningali sira kabeh aldomati ing kebesaran ingsun am ana am tusiru ana ta ningali sira kabeh wakina idin ana uta ingsun maksudi waduh tambah malah bingung kan am ana dene oleh nafsiri am tusiru wakina idin ana ta bin hada wono ngene kok no am tusiru wakina idin ana ta bin hada koyo ngaji alfiah wae am tusiru wakinin am ana sira gene iki kula waca ke kersane jenengan untuk barokah logika sing dibangun ulama wis sampean anut kula kan mau kan wong kafir Quraisy Mesir. Rungokno tenan nggih, kafir sinten? Itu kan kecewa. Kenapa nabi itu Muhammad padahal Muhammad itu miskin? Mestinya yang jadi nabi itu orang kaya, yaitu kalau enggak Urwah bin Mas'ud As-Saqafi ya Walid bin Mughirah. Pokoknya orang kaya. Walhasil terus iki cerita orang kaya no. Ya kok kowe cerita wae ora sugih no. Mboten iki ketak wacana perbandingan kesane untuk barokah ilmu, untuk barokah napa ilmu. Ilmu itu penting. Dukun ya penting apa ayu mudu. Macam rezekine kono apa? Nah terus rungokno tenan iki. Tak baleni nek. Korelasi nggih munasabah. Nggih munasabah. Kan mau kan Kanjeng Nabi digugat kenabiane mergo ana wong sing dianggap luwih layak. Ini ngomong sing Malin wa Masibin ya dalam konteks ini ning Thaif ana sinten Urwah bin Mas'ud As-Saqafi ning Mekah ana Walid. Terus singkat cerita itu terus napa? Kanjeng Nabi itu dituruni Quran, diceritakno omongane Firaun. Mulane Nabi nate dawuh Abu Jahal Firaunu hadil ummah. Napa Firaunu? Mergo persis dhisik iku kenabiane Musa ditolak mergo bandingane jare Firaun dunya aku kabeh Mesir ale salim mulku Misra wa hadil andaru tajri kabeh dunya aku kok dinabeni wong kene lha iya kelakuan kok padha ngono maksudnya kelakuan kok mulane ning Quran disebut am ta'muruhum ahlamuhum bi hadza amrun qaumun kadang ayat nyebut tasyabahat qulubuhum atine kok ben kowe ngerti aja kok sampai sange goblokmu terus takok bar cerita Nabi Muhammad kok cerita Firaun hubungane apa ya ora ana hubungane mbok goblok hubungane iku kelakuane iku padha ya dong ya dadi padha-padha nek kula waca ben sampean ngerti dirungokno ora paham sithik ora Ilam anal maksud mini ada di kisah Musa kan selama ini kan kita terulang-ulang terus ngrungokno ceritane Musa mbek Firaun tapi sebetulnya per cerita itu poinnya beda. Di konteks ini itu ada kesamaan kenabiane Muhammad digugat mergo nabi ora dumalin, sing kafir-kafir sing dinabekno iku kudu malin. Lah nek nganggo perbandingan iku persis kelakuane Firaun mau ngakoni Musa, mergo Firaun rumangsa sali mulku Misra wa ada wong aku wong sugih dinabeni wong kafir. Dari rumahno wae. Ilam anal maksud min adati qissati Musa Fir'aun fi hadzal maqam taqrirul karam alladzi taqaddam. Wa dzalika anna li anna kufara Quraisy ta'anu fi nubuwati Muhammad bisa babi qaulihi faqiran adimal mal wal jah. Fa bayana wa anna Musa ba'da an awradal mu'jizatil qahira al bahira allati la yashukku fi sihhati aqil awrada Fir'aun ali hadis syubha allati dzakara kufaru Quraisy faqal inni ghaniyun katsirun mal wal jah. Ala tarona annahu khasolali mulku Misra wa hadil anharu tajri min tahti wa amma Musa fa innahu faqirun mahinun wa laysa lahu bayan walisan. Dadi intine iku kelakuane kafir Quraisy dengan gawe ukuran malu padha kelakuane. Dadi kowe aja delok pengulangan Musa, delok poine cara saiki. Poine nek engkak ya muni benang merah itu apa sak muni-munimu lah. Maknane ku ngono. Wangel temen. Wah, wangke tenanan ilmune ra cukup. Ruwet-ruwet. Ya iki dong ya, paham ya? Ya kita ya. Masuk.
Ya nak ngene pancen mulane wong kudu anut lah. Pancen tak angan ulama iki pinter to. Sinau terus. Kok penak maksudnya terus gawe munasabah iku. Enak. Ya penak. Kowe penak karek ngrungokno. Malah penak meneh no. Karek ngrungokno bar guyon ngopi mulai rokok-rokokan wis. Nek takok berita ning kono rondo ta ora. Jadi perawan ta ora terus sing duwe dudo ditawakno. Iya ditawakno. Terus bare kae maklaran kok opat. Ses kono iku yo urip nyatane yo. Ya urip ki aja geman batesi rahmate pengen. Rahmate pengiran ngaji yo rahmat, perjodohan yo. Nah, di kanca akeh grudak-gruduk yo. Aduh. Jadi oleh gaya korelasi ku iso pas. Jadi kelakuane iku padha. Lah kita yang nekuni Quran ngerti Mas iku persis sing didhawuhi Allah Taala pada akhirnya mereka tasyabahat qulubum. Itu kali am ta'murukum ahlamuhum biadza. Ya apa yo janjian. Apa kok nganti kelakuane iku padha. Apa yo janjian. Pengiran gojlok ku apa yo janjian kelakuane kok padha. Ya iku mau dadi adimul mal wal jahdadekno diragukan kenabiane. Lah kafir Quraisy kelakuan ngono koyok Fir'aun meragukan nubuwatu Musa padahal wis yakti bil mu'jizatil bahirah. Mau perkara ra duwe duwe. Lagi saiki kepengin melawan iku, nunjukno nek duwe. Akhirnya bermain sana sini malah kesel. Keramat toh. Kesel. Kan teori. Tapi ben rame-rame no. Oleh nerket sinten Imam Suyuti ngene. Amtub afala tubsirun amtubsirun. Oh no ya Suyuti. Afala tubsirun adomati amtubsir. Wa khina idin. Anak koirun min hadza. Kowe ayo roh kowe rata dunyane Mesir wae sapa? Waeku kan. Lah nek kowe serai waeku ya anak koirun min hadza. Oh no. Padahal nek maca Quran dhewean Mas Lampu Safiran ngartekno ora ngono. Ndak kowe ora roh nek aku sugih. Lah Imam Suyuti lan afala tubsirun. Amtuk sih, wakina idin, anak koron mina ada, anak tengsin koron lu ape mina ada timbang dalam Musa, Allah di rupane Musa, wakang teladi mahidun hina, doifon hakir, doifu lemah hakiron terus rendahan, oboh, ino rendahan, walaikat tulan orang memes sopoi lagi, kini wison rangno sopoi lagi, mana nih ya baru tegese pertelo kalamu kalamil lagi di tas tadi krono pelote Musa lagi ya Musa, di jamrah kelawan apa? Wow, Allah tiga nanti cerita barang dia pegawainya berdoti jegote Fir'aun. Tapi Musa cilik nanti gendong Fir'aun jabuti jegote. Sesuai Fir'aun curiga, jangan ini sengaja kan? Napa? Terus kon mata ini, napa? Terus bojone Fir'aun muni, yo jenenge tak cilik ku yo ora roh. Nek kowe iku pangeran ku yo ora roh. Jadi ku yo ora jarak. Mosok yo tapi kan wis pancen uteke iku utek bani. Ya jare bojone Firo jadi dijajal dikai apel lah mbak. Lah Musa kecil waktu wis milih apel. Oh dia ku yo ngerti lah apel. Akhirnya Jibril sing ribet kan. Jibril sing ribet dituntut ning. Oh, akhirnya Musa ora gelem. Barang ngono dimut. Oh, kok dimut ya akhirnya disane alsak. Terus akhirnya bojone Firaun delok wong wowo ape. Boleh milih. Oh, berarti caci cilik. Sering Firaun, ya wis apa-apa ora. Oh. Iku Jibril masih ribet kabeh riwayat sing ribet. Oh, ora caci cilik saiki temro lho, Mas. Waktu be apit parane apit. Caci cilik saiki lho, Mas. Yo. Duit kertas duit. HP mek watu milih ndi? HP. Gua anam. Oh, nak cerita-cerita. Seneng ngaji Imam Suyuti ku seneng hiburan. Nah, aku pengen ilmu sing riwayat Imam Tabari, nah logika ya Imam Razi. Nah, kelemne Imam ngono kabeh. Sing kula kerdusi iki sing hikmah. Aku golek wong sing cocok tak kei. Ngenteni ana wong njaluk, tak tes sak cukupe. Ora tak antemno iki yakin.
Lah kulo niku ketok obong ya man. Aku nek ilmu kan seneng. Piye-piye ku ilmu kok tuh. Iya cocok ya. Oh kok apa sing kawan, wantem lah. Lah aku mending ngantem ora cangkem elek. Imam kan dhisik ulama dhisik nang ngendikan keras-keras. Ida sohal hadis walam aku bi fadribu qali dunal hadis. Jadi ulama dhisik nang ngendikan. Kadang muni fasyad anna aqliyata ghayya. Imam Syafi'i dikandani cara hadis ngeten kok jenengan dawuh ngeten. Ida sohal hadis bahwa madzhab. Wa ida ikhtalafa qali bil hadis fadrib qali dunal hadis. Kitabku buanteng ning gone tembok. Nah, pancen kitabku ora padha mbek hadis. Waduh, aku nek kitab iku mbok jaluk, kowe ora iso maca antem lho. Iku mangsa aku guyon. Iku ora takrib cilik urung loro, kuandel. Kandel nak songo wis. Nggih sak carane kan. Lah iya Mas, cocokan misale wong songo tak ngono. Mereka mau dari Imam terus kadang ngendikan anak akli atas saya. Imam Syafi'i. Nak ana hadis sahih kok aku ra diupo. Aku darani wong gendeng. Kowe kudu nyakini nek aku ya tak akli ya tak. Ana sing dawuh padha karo aku nganti saddi sinar ana sing maca sinar. Bangunnya aku wong non muslim ora percaya mek Kanjeng. Imam Syafi'i apa Imam Syafi'i sange ekstrimnya lho. Hadis sampai. Saat itu Imam Syafi'i ku sakit. Senengane marani Imam Ahmad. Aku di pendapat ini. Hal yasihha indakum al hadis. Nak muni yasih aku ora usah nganggo kias. Wis cukup nganggo hadis. Saking seneng Imam Syafi'i ini napa? Hadis. Koyo. Lah kita duwe imam sing luar biasa. Ini Imam Syafi'i. Lan kula gak ada kitab kitab Ar-Risalah. Carane sing kepen ngaji kula lah. Tapi maca lho salah. Kulo nu maca Imam Syafi'i Ar-Risalah mulai tak waca model wong alim awam. Sampai kulo nate ngalami toyul waktu. Itu saking seringnya sinau. Pertama sinau 4 bulan khatam sak wulan. Kulo nate ngalami toyul waktu mboten ngerti susuk khatam mau pirang jam. Saking seneng. Nek cara dibantah wong ya ora trimo ora kok perkara kulo takabur mboten. Sing bantah ora tau sinau. Ora karo sambung. Misalnya dia kan, Gus kalau nanti sinau Ar-Risalah, nggih ping 3, nggih ngalami toyul waktu, nggih ngalami mukasafah, ampun monggo debat. Kan seneng, so. Seimbang. Yo seneng lah, malaikat delok seneng tontonan sing menarik. Debat takok, Ar-Risalah pirang halaman kan ora? Ora nopo. Len ra nopo ora. Kita harus kembali ke hadis soalnya hadis soal ngopo. Bukhari tanggamu tak apa. Ora jelas kabeh no. Ora jelas. Antub sirun wakina itu. Iki aku gale kaji mungkin ono wakina itu no. Ono Imam Siti kok iki tafsir si angel. Mergi kula enggak ada kitab namanya Muskilu Irabil Quran. Sing khusus ngerop napa? Quran. Dadi kula biasane nek erop anut niki. Anut Muskilu Irabil Quran. Ana khairum nada'i Musa alladhi wa mahinun wala katibi. Falawala ulki alih, mbok yo ditunggal ulki alih. Ingkana sotikon apa asawiratun utawa aswiratun. Kira iki to napa aswiratun iki Mansur? Asfiratun. Yes. Nah niki kira teng harokate jalan apa asawira apa gelang mindapin sange Mas. Jamu aswira. Ka alribah jamu siwar ka adatihi. Ka adate wong akeh fiman ing dalem wong sawiduna. Lan kula suwun, aja ngimani adat. Dhisik ku anggere pemimpin niku titenane nganggo kulo, terus nganggo Lah Musa iku nganggo pemimpin kok gak nganggo Gelang. Dadi ono ukuran kok ngono, apa? Ukuran kok ngono. Lah sesuk wong alim sing nganggo pakaian ngene, lha kowe ora ngalim kok nganggo. Lah kowe ngalim kok ora nganggo kan ribet nganggo pakaian fisik kan. Lah dhisik kok ana adat nak wong top iku nganggo kalung mas, yo nganggo gelang. Lah Musa nganggo top, lha di gelang. Kan aku yo goblok ukuran kok ngono, terus takok. Lho kowe ngaku wong top kok ora nganggo gelang. Terus kowe wong alim ora nganggo ngono. Lah kowe ora alim kok nganggo iku pare geger tok to ngono iku lha opo ngono. Kok ribet senengane kok. Ribet. Repot.
Jadi perkara niku Musa iku di apa Firaun di cara berpikir nak panjenengan wong top tenan niku dekne nganggo gelar. Iku jenenge apa ka'adatihim fi man yusawwiduna atau yasudunahu. Saune mong anak sada yasudu mun mutaati bi nafsi madan apa? Yasuduna. Ayul bisuhu nganggoni sapa ngakeh wong ing iki laman asfirata dzabin ing gelang-gelang. Berarti kira ana sing tokoh ya. Kan sing nganggo gelang Mas. Berarti kira kabeh. Alhamdulillah. Kere syiarul aulia. Kayak sauni-unimu. Auja auto teko ma'ahu sertane Musa fa'al malaikat muktarinin kare barengi kan mutatabiin terus menerus ya sauduna bisit ki ngenyak lagi mulai ngenyak jare kancane malaikat lah kok rene dhewean ora dibaturi jadi Firari jare kancane malaikat lah kok rene dhewean ora dibaturi ora dibar amin digale iki lho Mas Nabi Muhammad kan tau diomongi ngono wong kafir-kafir auta siya billahi wal malaikati qabila. Ini lho makin anak Nabi tenan autar kofi sama kowe miber moro langit. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra. Lan aku langit itu yo aja medhun dhewean mat. Autak tiya billahi wal malaikati qabila ke diapit Allah mbek Jibril dadi ketara anakku iku nabi. Lakuan kok ngono. Lan kula nate munajat teng pangeran iki kisah nyata. Aku nek ana wong mulang wajibul akli, al wajibul akli. Nek wong ku melarat, kula parani. Nek kula kenal wis ilmu itu al-wajibul akil. Pakai duit, tak hormati itu. Maksudnya kalau nggak nyimpen duit tenan kanggo nilai wong-wong sing mulang al-wajibul akil. Mergo agama nak dikomparasi ya hukum lahir ku entek. Apa? Maksudnya ngeten al-wajibul akil Mas, ning desa ana wong mulang. Hukum wajib akal. Kowe bayangno makhluk kok tanpa khalik. Kowe bayangno alam raya sing maujudat diciptakno adamiyah ketiadaan. Iku hukum sing ra iso dibantah, sehingga sing mulang fikir yo ngefek, sing mulang sugih yo ngefek. Kowe aja geman nggawa Islam iki, delok lha aku hafid urip kula kepenak. Iku kan kebetulan kowe hafid urip enak, sing kire kan yo apik. Jadi selama agama ini dibawa pakai teori sosial iku paradok, bahaya. Mulane kita kudu ngurmati sing nggawa agama sing nerangno al-wajibul akal. Lho kula istikharah bolak-balik. Jawabane mesti sampai kula nulis Asmaul Husna tak tulis tangan. Aku nanti lali jumlah Asmaul Husna tak tulis sampai tangan. Ora go cimat, kula mboten butuh cimat. Ya ora go dukun. Dukun mbek aku juga aku. Kowe dukun mbek aku ora dukun juga aku. Wes samore mdol aku tak tuku. Tak kewethok mbek pesoku. Samore mbek pesoku jaduk. Peso ning kangkang ora ubah. Iki ra stres wis sampe. Dhisik bakatane dik bro, T. Trial yo. Samure. Abalene misale ngaten nyuwun sewu kan nyuwun sewu tanpa ngurangi hormat. Kan ya banyak kasus Ustaz nyuwun sewu misale terbukti pencabulan ini itu kan ya kasusku banyak. Ya sebagian fitnah, sebagian nyata. Nah agama digawe mbek sosial, terus wong trauma karena ada kejadian itu trauma kiai, trauma ustaz kayak apa? Tapi nak agama digawe mbek al-wajibul akli. Apa? Al-wajibul akli. Wong ora iso kecewa. Misalnya mantan gurumu terbukti nyun sewu selingkuh atau terbukti koruptor. Kowe iso buat hukum akal sing tertanam ning atimu. Kan ndak bisa. Ya aku paling aman. Kulo matur nuwun adat Ki Jawa iku sedurunge mulang kabeh, mulang ilmu kalah. Sing perlu mulang wajib akal. Ya, napa wajib napa? Akal. Lan santri kula tak kon maca Aqidatul Awam Mbah Mun alime ngono pujiane Aqidatul Awam. Terus wong kudu. Kula ngaji jalane hiburan, ora ono sing maca. Cara sampean macamu koyo kula. Kula pensiun, yakin. Ayo ngaco sing iso maca koyo aku pensiun. Misale kowe kepen keramat, mulang ning kene ora apa. Tapi kudu padha mbek aku terus aku. Nah ora koordinasi mbek Israil. Ora mbek Mikael mbek apa? Mbek Mikael kenaan kowe Mas. Jadi tak baleni nek agama itu kudu digawa mbek al-wajibul akli. Dan al-wajibul akli sing disebut awali qaumi yaqilun ni qaumi yatafakkarun. Ini mau Mas misale ana kiai desa kere utange akeh, nggawa dhuwit kas masjid. Anake ya tetep kepen wae wong jenenge pompong. Pompong apa? Terus nerangno wajib akli diterangno. Allah iku maujud.
Buktine apa? Alam raya iki kadung maujud. Mosok maujud kok diciptakno makdum. Ning dingkon jenenge makdum la yu'athiru syai'an, gak duwe efek apa-apa. Terus wong tertanam. Bareng-bareng tertanam terus diciptakno. Lah Allah iku sapa? Berhubung pencipta mesti dekne kudrat, qadir. Berhubung pencipta dekne iku awal, mosok sing gawe wis sing digawe dhisik sing di. Terus wong tertanam. Suatu saat nyon sewu ustaz ketangkep polisi. Mbok pencabulan, mbok utang rabayar. Tidak ngefek, nggak ada rubahnya sama sekali. Karena wajibatul akli tertanam dengan masing-masing. Tapi nak agama mbok gawe servis. Kowe mulang maca menyakan sik, somonganmu mbok toto. Mbok terang mendelok raimu ibadah misalnya. Bareng muni ndok raimu ibadah bariku ditangkep polisi. Kan paradok. Sama. Wong niku tenan yakin kula ikrar teng pengiran, mboten ngarepe jenengan. Padahal lah seksine. Sing sering deron kula teng desa-desa marani iki apa, mulai teng Jogja teng mriki. Nganti sani. Hormat tenan. Iki kadang to. Coba kula pancen jarang dolan teng omah, tak celuk nang masjid muni. Kok ana omah ribet, mau terus ilang golek iki. Tapi mesti kula betul. Mboten iki tak atus dene, Mas. Mesti kula betul, harus tak hormat. Tapi syaratnya mulang al-wajibul akli. Bodoh ini oleh nerangno piye terserah lah. Nggo cek gobor, cek go kapur terus ngamukane selesai pokoke kliru-kliru lah terus. Wong kula nerangno kadang beore iku menceng. Kadang bareng ana pegabus iku diusap sampai kabine. Iki lho Mas Abdi iki. Lah pegabus ini ilang terus. Jadi al-wajibul akli sing paling awet. Ya mau misale kowe nerangno tauhid. Alam iki maujudat atau maujud. Nah jenenge maujud berarti khalaqahu maujud. Wes terang. Lah jenenge iso gawe berarti qadir. Jenenge iso gawe berarti hayyun. Jenenge iso gawe berarti zat sing sempurna. Lho ki kok ora mbok nerangno Allah, promosi tentang Allah. Bariku nyon sewu diciduk polisi go kas masjid. Kan gak ngef. Kowe tetep ganjaran Allah senajan to di penjara. Soal di penjara kok neraka janjian. Iya. Diatur. Ya diatur lah. Malaikat Malik mbek Ridwan ben duduk bersama iki. Dosane nggo khas masjid ambek mulang tauhid. Akeh dene itu. Mbah, engko malaikat berat tak omongane, omongi malaikat Malik. Kan oleh hitung-hitungane dhewe apa? Nggih. Tapi nak mulang sosial, kowe teko sopan. Santri kono to sandalmu, pokoke mau urusan sopan. Jebule lah iki bareng. Kayak apa orang itu kecewa? Iku hebatnya Kiai Jawa dhisik iku ning langgar-langgar mesti ulangane iku akidatul awal. Pesolatan pokoke sing pokok-pokok. Lan kula nu kepengin pondok wis model kuno. Soal ana kurikulum wis keben ana ijazah, tapi rasa dijiwa wis muni ijazah iki rasa dijiwa mulang kok ngaji iki ora paham las ya. Terus teko iki. Pokoke penak kan apa? Ya ini ora butuh salam templek, kowe ora kelar nyalam itu. Ikhlas kok mulai jamu bojone pokoke wis. Tapi kowe iku duwe al-wajibul akli. Ora manut tenan. Mun kula nu anggere maca Quran sing al-wajibul akli Mas nangis ya misale kul ara'aitum ma tad'una min dunil aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun kayak apa pangeran ilmiah gak apa-apa liyane aku mbak arani pangeran ora apa-apa tapi aruni madza khalaqu minal ardi dudono reputasine dekne tau gawe bumi sing ngerdi sing gaweane dekne ngerdi am lahum syirkun pas aku gawe langit sing ning dhuwur iku dekne melok ta ora terus nganggo andane sapa. Lha pas misale Mas sing mulang ayat iku wong paling utange akeh sing sesuk dipenjara sing iso bantah iku sapa ilmiah. Tapi nek kowe ngulang nganggo moral. Jebule kejeblok bar Islam. Tibake. Terus tak pikir aku ngomong ini tak pikir. Kan kula lu anggere dalu tak dongakno ya Allah, irham umat Rasulullah. Khususon sing mulang al-wajibal aqd. Lah yang mau donga aku Asmaul Husna tak tulis dhewe tak peruntukkan mereka. Ora kudu. Lha tak apa tak tulis iki Mansur ben ono kangelane. Ora kok jenengan Gusti donga order. Ya wiridan kesuwen ya. Diorder ya. Aku nak bab iku gak yakin. Lho, kangkang biasa tak ngetik, tapi nak Asmaul Husna tak tulis lah. Ya elek urusan kowe elek. Tapi timbang ketikan tapi aku kan gak kangelan, no.
Nulisku tak jiwa itu. Kok kepengin sing mulang al-wajibul aqli. Nah, cara Imam Fathul Bari nak darani iltidzatan aqliyan apa? Iltidzatan aqliyan. Agama iki nggawa akal kok kepenak. Umpama kowe iku diarani ngene, misale kowe. Jong sing dadi pangeran ku Allah. Sok ben sing nyanyi tope Allah iku Firaun. Kaya apa tersesane kita? Lah wong Allah ora iso mati, disaingi Firaun sing dimumi. Kon ngiyakini nek Firaun kaya Allah. Mulane cara Imam Fathul Bari lula syarika Allah iku nikmat. Misale Allah lahu syariku tekem malah iso stres. Lung Firaun kok syarike pangeran, wong dimumi, mate. Kok mbok arani setara mbek pangeran tekem ora ketemu. Terus wong ana wong darani muni setara Gus Bae utek ra ketemu. Wong ana wong darani Tuhan setara Gus Bae utek ra ketemu. Kok iki Firaun setara pangeran ketemu. Dong ya. Mas ya. Awas kena ora wali. Oh, alik kene mibar. Kamu nek manuk mibar. Dong, dadi kula nak dal ini cerita terpaksa kula cerita tasir. Angger dalu nangis. Kula sering ya Mansur Bayari tiyang wis dongakno wong sing mulang al wajibul aqli. Piye-piye ku sing nggawa agama secara objektif mergo nak ndekne dhe kasus-kasus kan iso selingkuh, iso apa ae lah, utang ra bayar, nggawa petak masjid, bodoni pidato keliru, macam-macam lah. Usir bojo, macam-macam. Iku gak ngefek mergo wajib akli sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Timbang mbok ulang moral jebule jeblok. Lho kula mboten nate Mas ngulang santri kula urusan biasa mawon. Kalau sama roh juga, biasa ngajak anakku. Nanti saya ingat si anakku ya biasa. Enggak no, aku tak tahu biasa kalau bukan anakku. Pakai nomi pakai. Karena itu ilmu. Ini kalau sering cerita. Lihat bujuk lo protes. Aku sih gak ngajari sopan. Nah anakku ngel-ngelo mbak atau kangkang. Aku keliru. Wong aku bapak. Paling kudu ngel-ngelo ya aku. Aku coro ilmu. Aku di sana ngajari anak-anakku. Masa aku turun jangan ngajak duit. Makanya mulai masasan mbak Biha. Aku turun lah. Kayak belajar betul dia bapak buka. Ya pak. Nganti sana itu sudah gede, biasa buka kalau nape. Karena pikiran saya sederhana, semua wajib merupakan anak itu aku. Berarti yang paling kangelan yo, aku. Hanya gara-gara sopan terus yang kangelan wong liyo, itu ndak fair kalau. Ya itu ainul akhlak, itu akhlak jadi guys. Tapi misalnya gue nganteni tangi, pertolongan seliwat loh mas. Ya soal engko ra serodok gede tak akali tak gaeno kotak nggo dhuwit yupuk dhewe. Tapi kan saya juga. Kalau biasa tuh pemil. Entah kok pangkang, kalau kan sering dalam paran. Apa? Gemi santai. Piye-piye iku anakku sing paling berhak kan lho. Lah padha iki umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang paling peduli ya kita. Kita kiai peduli iki semulang al-wajibul aqd. Orang sing sampean mulang mahabbah ning kiai. Amun jalil. Marani ya ngene. Tobat sithik sithik aja langsung kok kowe ora urip. Kok sithik apa? Ya cara Imam Fathul Bari darani iku iltidzatan aqliyah. Kaya apa tersiksamu terus diwarai misale ke profesor, wong alim alama profesor. Terus kon mikir ngene. Hadil maujudat khalaqul adam. Alam sing maujud itu digawe ketiadaan. Utek. Wis akeh profesor wong paling cerdas sak donya lah. Adam kok gawe. Ora ono ya. Dak ora ono uteke kan gak nyaut. Tapi nek kowe diterangno ngene, hadil maujudat khalaquha wajibul wujud. Wa huwa a'azzu minhu wa a'lamu minhu wa aqdaru minhu. Wong paling akdar, zat paling kuat minhu minal khalqi misalnya. Utawa minha terserah. Terus enak iya kudune alam raya top sing gawe luwe. Terus sing gawe luwe dhisik kodim napa? Sing gawe ora ngarah mati. Sing iso mateni sapa wong kalah kuat. Paham ya? Kan terus penak iso turu. Di pangeran sing ngono iku iso turu. Lah iki terus kon mengerakno Firaun. Pangerane endi? Lagi dimumi, lagi duyai. Lagi duyai, saiki ya entek ape ditambahi. Gerbong lah. Lumpuk kowe kok nyembah Firaun sing koyo ngono iku koyo apa utek tadi. Men kula sore ini. Kalau di konjor, yang mulai tener rekaman guru tauhid, hormati sampai kau. Lu jangan hormat lu, kau guru tauhid. Ada rapayu, jadi tahu hormati. Lah anak bayi kalau Tuhan kan sentuh lah mas.
Badhe. Tapi kowe mondok be hasilnya agak hasilnya. Ya bener-bener. Ya eling-eling kula suwun tenan. Dongakno kabeh umat Rasulillah sing mulang tauhid jalur al-wajibul ahad. Mergo iku sing la yuzazihu amrum ma wala yuzalziluhu amrum ma. Tapi nak sosial sekali kecewa. Ini kayak gue ini lah ngaji aku sebenarnya beda pilpres. Saya kalau ngaji anu tuh, tapi kalau pilpres, wis raya ini. Diluk gas. Nak sosial itu gawe mau anu takullah itu serah. Ngaji sama tidak beda. Ya. Tapi apa masalah. Tapi nak ilmu al-wajibul harus sama tak tulis. Lho kalau nak doa nganti nangis tak tulis. Dulu gua mbek nulis. Ar-Rauf Ar-Rahim irhamhu. Al-Ghafur ighfir lahum. Pun Gusti jenengan sepuro paling banter salah mangan kotak masjid. Pun jenengan honi yang jenengan sugih pun. Karo diri iso wae salah masjid karuan kiai ora digaji kreo. Ora nyolong Pak. Jupuk lah dhek mari kiai. Jadi mau cara fikih ittihadul qabid wal mukbid. Ya kan dene sing go. Lho kula mergo nate Mas diparani iki, Gus kula tak takok tapi aja haram kok. Kula niku kiai Gus, utang tangga ora isin. Dadi kadang langsung nganggo dhuwit masjid wong sing butuh kula, nek mengke kula salah. Aja haram takok. Dadi takok. Ya aku yang mendingan ya kanggo kowe gak haram. Tapi tak rayono pangeran. Kok cek rayu lho berarti cek haram. Ya maksudnya nak utange iku dienggo anak loro, bojo loro iku halal. Nek mbok wayoh yo. Wong kotak masjid kok dienggo. Ayo, kok nek kepen wayoh ya sing duwemu dhewe aja. Macam-macam to. Ya dienggo tuku bibit ta apa dicek oleh. Nak sawam sak cedol, ana sak hektar ya ora oleh. Ya tenang dongakno wong-wong sing mulang al-wajib. Pun kula hitung Mas al-wajib. Dari sekian promosi agama sing paling aman iku mulang al-wajibul. Iku sosial iku rubah. Dibarani iki dengan atau Rubah ya tak parenten. Iku hormat. Tapi kula nak teng omahe mboten nate. Tetep tak celok nang masjid. Masalah mau lho wedi nak terus ilang budak. Awan-awan bidik golek Mas. Wae pacaran wae bidik. Iki ra karuan. Bowol bidik. Wah, berita. Pokoknya katut babon. Angel lho golekane. Ya mulane aja geman iki ukuran sendiri. Iki nek ukuran adat Firaun itu standar. Wong hebat kok gak kalungan emas. Ono kok ora kuluan. Ya, dong ya. Wa yutawiku lan padha napa? Apa mesti ngalungi ya. Sapa wong akeh ing man sing sadal atau man sing yasudunahu tu qadhen kelawan kalung apa emas. Aja atau teko mau sapa al malaikatu muktarin fastakhaffa mongko padha iso iki lho istakhaffa itu Firaun bisa memutar otak mereka jadi otak sing dadi goblok terus gampang diatur itu istakhaffa apa akale dadi khifah dadi murano fastakhaffa mongko iso wis pokoke iso nyepelekno sapa Firaun istafazza Firaun sing nyepelekno Firaun kaum mau fa atau dadi dige goblok umate dige goblok akhire tok ning Dik cara umate dige pinter kan ngene kowe percaya pangeran percaya Pak Firaun lah pangeran iso apa pangeran iso ber sing mati sing kelem bukan pangeran kok ono mati ono nah ndekne mulang sing adil kan gak ono kowe roh pangeran sira bakal mati lah aku iku mati mulane ora pangeran sajane ndekne kan iso ngomong ngono tapi aku tetep anggap rojo, ya kayak duwe, kayak dagang kan para masalah. Lho cara Kanjeng Nabi kan ngoten. Kalau kamu tetap iman be aku, kowe tetep rojo ora apa-apa. Iya kan ketika mereka disurati dadi rojo, kowe iku temu tak butuh iman, tok sing rojo tetep kowe. Lha jane Firaun ra ngono kan enak, iki tak ulang wajibul akli ya sing pangeran. Sing pangeran ora aku lahir ning bumi. Dadi pas bumi ana ora melok gawe, dadi ora mungkin aku pangeran. Cuma aku gurumu ya ben tetep manggon istana. Ya kan ora masalah kan? Iya. Gak masalah. Tetep jadi raja. Enak kan nak ngono kan? Mane kowe ngono ha, aku iku tetep ora terus dung aku mesti mandiku yo.
Cuma aku rene ibu arani Sahibul Fadilah, yo pantes iku Sahibul Hajat. Maksudnya iku yo pancete hajatku kok penuhi, mosok wong mulya kok ora duwe. Oh wis terang-terangno. Tapi aku pesen pokoke hake dadi mulang ku jogeman ninggal al-wajib. Kalau pidato temu di mawon ngaji temu di mawon jagongan tetap cerita al-wajibul mulai teng khole baham temu di hadil maujudat mesti khalaqaha maujudun al maujud al khaliq kudune wajibul wujud sampai ana logika hadil maujudat khalaqaha al abad. Mulane Jubair bin Mut'im niku langsung iman mergo ayat amkhuliku min ghairi syai'an. Mosok alam raya sing maujudat kemudian penciptanya tidak ada. Nah, mulane Jawahirut Tauhid ngendikan wa indana syai'u huwal maujudu. Sing darani syai' apa? Al maujud. Berarti amkhuliku min ghairi syai'in amkhuliku min ghairi maujudin. Mosok alam raya sing maujudat diciptakno barang sing ora wujud. Lho kok nak gedeng wujud temenan. Akhirnya Jubair bin Mut'im langsung sungkem ning Rasulullah. Atiku entek Muhammad, aku tekun entek sanut kowe. Nang redaksekno kada qalbi yatir sampai atiku meter terbang. Wis iki Quran ora diwaca ngene iki. Malah apal baris piro. Ah baris 3 kok iso nak cetakane tak rubah. Mun ngapal baris ra gelem ngapal sing ngene iki. Aku ora baris ora lama. Ya semoga iki guyon pas ngaji eling-eling ben nek dihisab pangeran kowe tahu guyon mau perkara faroh bil maasi. Ya kowe tahu seneng barang ra penting. Dadi nek ketemu pangeran tahu seneng mbek tafsir. Mergo ono sing nyenengno iso mulang iku. Lah kok waca dhewe yo mosok lagi rong laris golek kamus. Angger sak baris kamus. Apa? Istaghfar. Apa? Khofa, wajan istafala, istaghfar. Ringan piye? Malah maksudi sing kaget. Fa atau ya pokoke nggih tirakati mulang al-wajibul. Terus ngitmai tiyang sing mulang al-wajibul. Wis keramat munangan sampean Islam wis wae rodi itu billahi napa rabbas sing meneng mbek pangeran sing meneng soal sing nyaman. Wis akhire ning dunya mesti wis lan andel aku. Coba ya lara sirkular. Nah iso diterusno. Istafaza sing nyepela Fir'aun kaum mau fato monggo taat sapa kaummu ing Fir'aun fi main perkara yuri tukang ngarepno sapa Fir'aun ing ma min takdzibi Musa saking gorono Nabi Musa. Inam sak temne kabeh kanu kauman fasikin. Fir'aun sak balane kaum sing fasik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.